Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku mertelake fasal ing dalem ganteni huruf wawu saking huruf ya. Min lami fa lasman atal wawu badal ya in katak wa goliban jadal badal atau teko opo al wawu huruf wawu badala yain kali dadi gantine huruf ya. Min lami fa'la saking lam fi'ile wazane lafat fa'la isman kali rupa isim katakwa koyok lafat takwa goliban ing dalem kafrai ja teko opo dal badalu iki gantine huruf wawu saking huruf ya. Tubdalu digawe ganti opo al wawu huruf wawu minal ya'i saking huruf ya al waqi'ati kang tumiba. Lamas min kali lam fi'ile kalimat isim ala wajni fa'la ing atase netepi wajane lafat fa'la nakwu takwa umpamane lapat takwa wa asluhu utawi asale lapat takwa iku takyah iku lapat takyah li anahu krana sak temene lapat takyah iku min takoitu saking mandine lapat takoitu maknane ngrekso sapa ingsun. Fa ing kanat mongko lamun ono apa fa'lah wazane lafat fa'lah iku sifatan dadi isim sifat lam tubdal mongko ora diganti apa alia huruf ya ora diganti wawan ing huruf wawu nakwu sutya umpamane lapat sutya maknane sutya wong kang banget nelai wa kusya lan lapat kusya maknane wong kang banget asori atau banget inani. Wa mislu takwa lan iku sepadane lapat takwa patwa utawi lapat patwa bimaknal futyah kelawan nganggo maknane lafat futyah maknane yo awe fatwa. Wa bakwa lan lapat bakwa bimaknal bukyah kelawan nganggo maknane lapat al bukyah maknane kari atau tetep. Waktu ruzal njabake sapa Kiai Musonef bi kaulihi kelawan dawuh Kiai Musonef rupane goliban mimma saking lapat lam tubdal kang ora diganti opo aliyau huruf ya fihi ing dalem ma wawan ing huruf wawu. Wahya utawi huruf ya iku lamusmin dadi lam fi'il isim ala fa'la ing atase netepi wajane lafat fa'la kaqaulihim kaya pengucape wong Arab lirroikati keduwene gondo kang wangi. Pengucape wong Arab arroiyah ing lapat arroiyah gondo kang wangi. Bil aksi jaa lamu fu'la wasfa wa kaunukus wa nadiron la yakfa. Bil aksi kelawan sebalike ganti huruf wawu ing huruf ya jaa teko opo lamu fu'la lam fi'ile wazane lafat fu'la wasfan kali dadi isim sifat wa kaunu kuswa utawi anane lapat kuswa maknane perkara kang katok atau perkara kang puncak iku layak fa ora samar opo kaunu kuswa iku nadiron kang longko. Ayat tegese tubdalu digawe ganti opo alwawu huruf wawu alwaqiatu kang tumiba laman kali dadi lam fi'ile li fu'la
keduwene wazane lafat fu'la. Wasfan kali rupa isim sifat ya an ing kurup ya nakwud dunia umpamane lapat ad dunia maknane kang asor. Wal ulya lan lapat ulya maknane kang ngeluhuri utawa kang ngungkuli. Wasadalan recel opo qaulu alil kijasi pendapate penduduk Kijas al kuswa ing wazane lafat kuswa maknane perkara kang katok atau kang puncak. Fa ing kanat mongko lamun ana apa fu'lah wazane lafat fu'lah iku isman rupa kalimat isim salimat mongko selamat apa alwawu kurfawu ka kuswa koyok wazane lafat kuswa maknane desa kuswa. In yaskunis sabiku min wawin waya watasula wa min urudin ariyah wayaan alwa wakliban namudgima wasada mukton gairoma kot rusima. In yaskun lamun mati opo asabiku kurup kang dingini min wawin sangking kurup wawu waya lan sangking kurup ya watasula lan tetemu opo kurup wawu lan ya watasula lan bersambung opo kurup wawu lan kurup ya aria sepi opo kurup wawu lan kurup ya. Ngene ya kena ya watasula lan tetemu opo kurup wawu lan kurup ya wa aria ngono wae wa aria lan sepi opo kurup wawu lan kurup ya min urudin sangking sifat anyar tekani. Faklibana mongko gantiyo temen sapa sira yaan ing kurup ya alwawa ing kurup wawu mudgiman kali wong kang ngidgomake wasadalan recel opo mukto lapat kang diparingi goiroma ing sakliyane hukum kotrusima kang temen-temen ditetepake opo ma ida tamaat ing dalem nalikane dadi kumpul opo alwawu kuruf wawu wal ya'u lan kurup ya fi kalimatin ing dalem kalimat kang siji wasabakot lan dingini opo ikdahuma salah sijine kurup wawu lan kurup ya bisukuni kelawan sukun wa kanalan ono opo sukunuha opo sukune ikdahuma iku aslian kang bangsa asli ubdilat mongko diganti opo alwawu kuruf wawu diganti yaan ing kurup ya wa udgimat lan diidgomake opo alya'u kurup ya fil ya'i ing dalem kuruf ya wadalika utawi mengkono idaj tamaat alwawu wal ya'u fi kalimatin iku nakwu sayyidin umpamane lapat sayyidun wa mayitin lan umpamane lapat mayitun wal aslu utawi asali lapat sayyidun wa mayitun iku lapat sawidun wa iku lapat saywidun wa maywitun lan lapat maywitun. Tak baleni wa udgimat lan diidgomake opo alia kurup ya filiai ing dalem kurup ya wadalika utawi mengkono idaj tamaat alwawu wal ya'u fi kalimatin iku nakwu sayyidin umpamane lapat sayyidin wa mayitin lan umpamane lapat mayitin lapat sayyidun lan lapat mayitun wal aslu utawi asale lapat sayyidun wa mayitun iku lapat saywidun wa maywitun lan lapat maywitun. Jadi lapat
mayyidun lan lapat maywitun. Fajtamaat mongko dadi kumpul apa alwawu huruf wawu wal ya lan huruf ya. Wasabaqat lan wis dingini apa ikdahuma. Apa ikdahuma salah sijine wawu lan ya. Bisukuni kelawan sukun fakulibat mongko diganti apa alwawu huruf wawu diganti yaan ing huruf ya. Wa udgimat lan diidghamake apa alyau huruf ya fil ya'i ing dalem huruf ya. Fasara mongko dadi apa lapat saywidun lan lapat maywitun iku sayyidun lapat sayyidun wa mayyitun lan lapat mayyitun. Fa ing kanat mongko lamun ono apa alya huruf ya wal wawu lan huruf wawu iku fi kalimataini ing dalem kalimat loro lam yu'assir mongko ora nglabeti mongko ora bekasi tatawa mongko ora nglabeti apa dalika mengkono idaj tamaat alwawu wal ya'u fi kalimatin naku yu'ti wakidun umpamane lapat yu'ti wakidun yu'ti paring sopo wakidun wong kang namu wong kang teko wong kang namu atau wong kang teko. Wakada lan koyok mengkono lam yu'assir in arodot lamun anyar teko opo alya'u huruf ya wal wawu in arodot lamun anyar teko opo alya'u huruf ya awil wawu utawa huruf wawu lisukuni krana sukun kakaulika koyok pengucap siro fi ru'yatin ing dalem lapat ru'yatun maknane mimpi. Ngucap siro ing lapat ru'yatin ing lapat ru'yatun wa fi qawiyah lan ing dalem lapat qawiyah ngucap siro ing lapat qawiyah ing lapat qawiyah maknane banget lesune dadi qawiyah iku lesu banget lesune sapa wong banget lapari sapa wong. Wasadalan recel opo atas kiku moco taskeh fi kaulihim ing dalem pengucape wong Arab iku yaumun aywamu ay tegese hada yaumun aywamu iku yaumun dino aywamu ing lapat aywamu kang akeh susai wasadalan recel aidon kalimane opo ibdalul ya'i oleh ganti huruf ya wawan ing huruf wawu fi kaulihim ing dalem pengucape wong Arab ing lapat awwa menggonggong atau juguk atau mbaong opo al kalbu asu kirik tatawa asu awatan kelawan baong temenan kelawan juguk temenan min yain awawin bita rikin usil alifanibdil ba'da fatkin mutasil in kurikat tali wa in sukinakaf i'lala ghairil lami wayya layukab i'laluha bisakinin ghairi alif au ya in tasdidu fi hakot ulif.
abdil ngono ae. Abdil gantiya sapa sira? Abdil gantiya sapa sira? Alifan ing huruf alif. Awawen utawa huruf wawu min yain saking ya. Bitak rikin kelawan nyandang karukat. Usila diwilang-wilang asal opo tak rikin ba'da fatkin ing dalem sawise fatkah mutasilin kang tetemu opo fatkah. In kurika lamun dikarukati opo attali huruf kang nyandingi. Wa in sukina lan lamun diwaca sukun opo attali kafa mongko nyegao sapa sira iklala ghairil lami ing iklale sakliyane lam fiil wa ya utawi lam iku layu kafu ora dicegah apa iklaluha iklale lam fiil bisa kinin kelawan huruf kang mati ghairi alifin kang sakliyane alif au yain utawa huruf ya atas didu utawi tasdid fiha ing dalem ya iku kot ulifa temen-temen dilakokake apa tasdid Ida waqa'at ing dalem nalikane tumiba apa alwawu huruf wawu wal ya ulan huruf ya mutakarrikatan kang nyandang karukat. Ba'da fatkatin ing dalem sawise fatkah kulibat mongko diganti apa wawu lan ya diganti alifan ing alif. Nakwu kola waba'ah lapat kola lan lapat ba'a. Asluhuma utawi asale lapat kola lan lapat ba'a iku kowala. Asline lapat kowala wa baya'a lan lapat baya'a. Fakulibat mongko diganti opo alwawu huruf wawu diganti fakulibat mongko diganti opo alwawu huruf wawu wal ya ulan huruf ya diganti alifan ing huruf alif li takarrukiha krana nyandang karukat. Wang fita kima lan kewaca fatkai huruf kublaha kang ing dalem sadurunge wawu lan ya. Hada utawi iki kulibat alifan iku ing kanat lamun ono apa karukatuhuma karukate huruf wawu lan huruf ya iku asliyatan kang bangsa asal kang bangsa asli fa ing kanat mongko lamun ana apa karukatuhuma iku aridutan kang anyar teka. Lam yu tadda mongko ora diwilang-wilang apa biha apa karukatuhuma kaja yalin kaya lapat jayalin wa tawamin lan lapat tawamin. Asluhuma utawi asale lapat jayalin lan lapat tawamin iku jai alun iku lapat jai alun nama kayawan serigala kayawan jai al ngono wae. Wa tau amun lan lapat tau amun bayi kembar. Nukilat dipindah opo karukatul hamzati karukati hamzah ilal ya'i maring huruf ya wal wawi lan huruf wawu. Fasoro mongko dadi opo lapat jauh alun lan lapat tau amun iku dadi lapat jayalan lan dadi lapat tawaman lan lapat tawaman. Walau sakana mongko lamun mati opo ma huruf ba'dal ya'i kang ing dalem sakwise huruf ya awil wawi utawa huruf wawu. Walam takun lan ora ana apa huruf ya
utawa kurup wawu iku laman iku dadi lam fi'ile. Wajaba mongko wajib apa atas kiku maca taskeh nakwu bayanin umpamane lapat bayanun wa tawilin lan lapat tawilun. Fa in kanata mongko lamun ana apa kurup ya atau kurup wawu iku laman dadi lam fi'ile. Wajib mongko wajib apa al-iklalu apa iklal malam yakun ing dalem selagine ora ana apa asakinu kurup kang mati kurup kang sukun badahuma ing dalem sakwise iya atau kurup wawu iku alifan rupa kuruf alif awyaan utawa rupa kurup iya musaddadatan kang ditasdid karumaya koyok lapat rumaya wa alawiyin lan lapat alawiyin wa alawiyang ya kene wa alawiyin lan lapat alawiyin wadalika utawi mengkono wadalika utawi mengkono wajabal iklalu iku nakwu yaksawuna umpamane lapat yaksauna asluhu utawi asale lapat yaksauna iku yaksayuna iku lapat yaksayuna fakulibat mongko diganti opo aliyau kurup ya diganti alifan ing kuruf alif litakarukiha krono nyandang karukat wang fitakima lan dadi kewaca fatkai kuruf qoblah kang ing dalem sadurunge ya sumaku difat mongko nuli dibuang opo alif li il tiko iha krono tetemune kuruf alif sakinatan kali kuruf kang mati ma'al wawi ing dalem sertani kuruf wawu as-sakinati kuruf kang mati wasuka ainu fa'alin wa fa'ila da af'alin ka aqyatin wa aqwala wasuka lan kewaca taskeh opo ainu fa'alin opo ain fi'ile masdar kang anut wazani lafat fa'alin wa fa'ila lan mandine wazani lafat fa'ila da af'alin kali kang anduweni sifat kang anut wazani lafat af'alin ka aqyatin kaya wazani lafat aqyatin maknane wong kang alus kulite wa aqwala lan lapat akwala wong kang kira mripate kulu fi'len utawi saben-saben fi'il kana kang ana apa ismul fa'ili isim fa'il minhu sangking fi'il iku ala wajni af'ulu ing atase wazane lafat af'ulu Fa'innahu mongko sak temene fi'il iku yalzamu wajib ainahu ing ain fi'ile fi'il opo atas kiku kewaca taske iku dadi kubari kulu fi'lin yo iku nakwu awiro umpamane lapat awiro wa akwaru dadi awiro kero mripate sapa wong kero mripate sapa Zaid atau PC mripate sapa Zaid wa utawi lapat awiro iku akwaru isim sifate lapat akwaru yo dadi akwaru iku kaya isim sifat yo wajane af'alu wong kang
PC mripate mengikuti wazan af'alu. Wa hayifa lan lapat hayifa maknane hayifa kempet wetenge sapa Zaid, kempet perute sapa Zaid. Wa utawi lapat hayifa iku ayafu, lapat hayafu wong kang kempet perute. Wa goyida lan lapat goyida maknane goyida alus kulite sapa wong, alus kulite sapa Zaid. Wa utawi lapat goyida iku akyadu, lapat akyadu wong kang alus kulite. Wa kawila lan lapat kawila maknane kawila kira sapa Zaid. Wa utawi lapat kawila iku akwalu wong kang kira mripate. Wa kumila lan dipadhakake apa al masdaru apa isim masdar ala fi'lihi ing atase fi'ile masdar nakwu hayafin umpamane lapat hayafin maknane kempet perute. Ana sing ngartekno apa iku hayafin ya bagusake panganan bayi ya kena. Hayafin biyen tak artekno kempet perute. Biyen artine kempet perute ya. Wa goyadin lan lapat goyadin wong kang alus kulite. Kadang ono sing dawakno sing artekno biyen tak artekno wong kang alus kulite. Ono sing artekno ya padha benere ndawakake gulu. Wa awarin lan lapat awarin. Awarin iku PC atau kira mripate. Wa kawalin lan lapat kawalin ya kira mripate. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.